Ya, terus apa meneh? Mau kon fragmen Suminten Edan Tatin. Oh iya, wah edan tenan luar. Sindang biru Tatin. Oh iya. Mori putih Tatin. Apa? Mori putih. Mori putih. Lagune anyar kuwi. Sing piye? Urung tersebar. Ya sing ditumpak ke kereta Jawa. Ora Ora ndronis. mbok ora sembrono. Ora sembrono kaya. Kuwi ming kertas tok. Kertas tok. Lah iya ket mau kertas tok kok. Sing mlebu sak mau? Wis direkomendasi karo Elisa. Ya nek Lisa ya ora apa-apa, nek aku ora. Kene. Kene apane? Lah kuwi. Apane sih? Sesuk jajan ta? Kowe melu mangan ra sesuk? Melu. Ayo wis tak bayari. Ya ora, nek aku bayar dhewe ya iso kene. Asri? Ayo nganggo kuwi ta? Lho ya ora, tak bayarke engko ndak kesingsal. Nek sing jeneng rombongan ki nek dhewe-dhewe engko kae rombongan sapa? Ah kok kean omongan kok tak kelumpukke mangan bareng terus tak bayari nganggo dit iki. Jenengan ora isin po? Ora. Aket dalang kondang kok bayari mangan kanca nggo duit saweran ra isin. Piye maksude? Sapa kuwi sing ngebel? Embuh, Nek Mas. lagi wayangan ki pateni. Ayo, iku lah. Iki ngebel iki ora tak keki. Iki jelas jenenge muncul. Iki nek nyawer dolar. Ayo. Sinten? Loh. Pak Tumiono. Alah kowe ming ora tekan ming disaine. Kok cewek. Isen-isen ke aku ora. Iki lho, wis tak sak kok. Lah iya kene aja disaki to. Mbok dadi wong ki sing bloboh ngono lho, wong wis dalang kondang kok sing ngesaki saweran. Ya. Ngono iki kok cangkeme mbebret. Ah mbok sembodo